tanggal 14 kamu di Surabaya toh, no? Nggih. Ora usah mulih. Mboten, Pak. Ora usah mulih engko Pak Kangko tanggal 14 ning Nganjuk, 14 ning Surabaya. Engko awan tangi turu. Belanja. Kita belanja ya? Iya. Ya, kita 15 siang kita belanja di Surabaya. Oh, melaku-melaku bareng engko bengi tanggapan. Nah. Siapa? Ngene ya, Nak. Engko anu kencan karo ibumu hotel ning. Nginep teng hotel kono lah. Heeh, engko anu koling karo mbokmu. Oh iya, Pak. Heeh. Ampemu. Tapi nang kana kayak kue mbok jarane ditumpaki. Heeh. Jenenge ebek. Oh, ebek. Nang kene jenenge apa? Dadi barang. Iya mendem. Tuh, Babit kayak kae. Kudu mendem, nek mendem ki wong hae kan mendem. Iki ndadi ra. Dadi ki sing motone ning dhuwur ngono kae lho. Lah iya kelebon demit, Mbok. Iya, Mbok. Lah ya mendem babit. Loh, Mendem babit. kudu mendem ki ngombe. Gangel banget ayu-ayu Jan. Lah ya Kula, Pak. Heeh. Nggih. Masya Allah. Cak samono wis mbangun omah. Aku mbiyen ki rabi karo mbokmu ki blas rong gablek omah lho, Nduk. Nggih mboten apa kan berjuang bareng-bareng. Heeh, bener. Mula aku karo mbokmu ki aku wedi mergo sing tak jak bareng rekoso ki ya butuhi kae. Nggih. Sebelahmu lho, mbokmu. Nggih, Pak. Heeh, aku dadi serawani karo nek karo mbokmu ki serawani nyembah aku. Jadi suami takut istri. Loh, ora kok takut istri ki enggak. Ya anu lah, piye ya menjaga gitu loh, Nduk. Ya harus dong, Pak. Aku aku cik pacaran, aku omong tak bumu kere aku cian mobil ki lho sing dandakne yo mbokmu kuwi sing iseni bengi yo kuwi gek kuwi sedan towek ngono modele dike mlaku sekilo ki bane arep cepot kuwi sing dandakne yo mbokmu kuwi kaya ngono kuwi rekas aku karo mbok Endise. Nggih, alhamdulillah itu namanya pasangan yang sejati. Iya. Susah seneng itu dilakoni bareng-bareng gitu, Pak. Bener. Saiki ngugarek ngunduwe, Pak. Berarti jenengan riyen kan mobilnya kan tasik sedan etek-etek. Lah iya. sakniki lan jenengan nggih pun gadah Velfire. Alphard. Alah. Pun gadah bis. Bis tapi trocoh nduk bis iki. Sekali-kali ngolek tanggapan meluo bisi Pak Kangko sing rupane abang tulisane Dwijo Laras Indonesia. Kuwi ketika musim udan ya to. Yoga ki munggah ning bis kuwi wis sangu mantol. Ketika udan bres kuwi kaya udane dadi mantolan kae. Nila to, Pak. Heeh. Lah jenengan malah ngengken kula anu Ngopo? kok enggak dikei kualitas yang terbaik kok malah ken udan-udan ning nggone jero bis. Loh, sensasine kanca-kanca ngono tak tari tak tukokne bis anyar ora gelem. Ya wis ndak apa-apa, kapan-kapan tak bareng Dwijo Laras. Domong ya. Ning engko anu jejerku kudu Mas Ardi ya, Pak. Oh iya. Nek pamane udan ki iso apa hujan-hujan bersama. Sensasi. Oh tenan kok kanca-kanca ki lho seksine kabeh ki lho cek anu. Oh bis iki tak dol tak tukone anyar. Oh mboten sah. Ini ki mawon pun iki. Bis sak dunia sing enek sing iso ngeten iki ajaib ya mau Dwijo Laras Indonesia. Alah nggih mboten apa-apa. Riyen Mayangkara nggih ngoten niku, Pak. Apa iya? Babate pertama Mayangkara niku nggih ngoten niku. Heeh. Gadah helep to. Helepe niku warnane ijo. Ijo. Nggih metu air terjune ngoten niku. Iya. Ge AC-ne mboten kenging, Pak nggih niku wes dugipun dipun. Panas no ya. Nggih. Heeh. AC niki kena Nduk lek anu Dwijo Laras Indonesia. Lah ketika AC mati ngerti lah. Mboten. Wah, kanca-kanca lek AC lek mesti nek trouble to. Nggih. Lek AC mati ki do nyetori bareng di dalam bis seperti di neraka. Ngono kuwi. Ngono kuwi lek do nyetori ngono. Kayak bareng sak rombongan tak delok kabeh. Terus tak jawab sitok-sitok. Anu tak jawab sitok-sitok. Pripun? Nek pengen adem bisi lebokno Indomaret. Ya jisan ngono aku. Ya wis kepengalaman nek awakmu saiki kaya ngono ki bapak ki wis ora kaget. Mergo kowe wis cilik ki wis munggah ning panggunge wayang. Nggih, Pak. Saiki kaya dene sinden sing sapa to? Wong sak dunia ki sing ora ngerti karo Niken Salindri. Aku ki melu bangga lho Nok Cahayu. Nggih, Melu Pak. bangga. Kula nggih derek bunga saged derek Dwijo Laras sakniki nek riyen kan dereng saged
napa nderek Dwija Laras to. Heeh. Alhamdulillah saged dadi krune sakniki. Wah, dadi kru tetap ya. Oh ya seragamnya padha ya? Iya. Ya guru wayangan Dwija Laras tok lho sing seragame padha iki aku, Pak. Domongi kok. Nyapa kok iso ngono nyapa, Ndung? Memprioritaskan. Heeh. Artinya kalau memprioritaskan kan berarti kan sayang, Pak. Iya, betul. Berarti kan saking sayange kula kalih panjenengan kalih Bu Dwi sampai kula rewangi niki kan asine kan saderenge limbukan kula kan pun dugi to. Iya. Pun damel kebaya warna ijo. Heeh, ijo. Asine niku. Heeh. Terus kula niku pengene ya pengen seragam nggih pun kula seragam. Seragam padha plek. Wah, Jan. Ki wis seragam ngene iki jenenge rombongan ki kudune bayarane ya padha karo sinden-sinden liyane. Padha, Pak. Enggak padha ya kuwi? Ndak padha, Pak. Padha, Pak. Protes ae. Ning sepanduke tulisane bintang tamu kok. Oh iya. Kudune iki pomo kowe seragam beda ki ya ora apa-apa kok, Nduk. Ning saka tresnamu karo ibumu, tresnamu karo Dwija Laras Indonesia, kowe gelem seragam, gelem padha karo kancane. Mula kanca-kanca tepuk tangan buat Niken Salindri yang luar biasa. Nah, makasih ya, Nok. Nggih, Pak. Tenan muga-muga mahmu ndang dadi. Sok nek kowe mahmu dadi muagong magrong, wong lanang arep rabi karo kowe utawa rabi karo kowe mesti mikir sik lek arep nakal. Wah, bojo kowe wis duwe omah duwe kaya ngene lek arep nakal. Alhamdulillah niku rumah yang keempat, Pak. Wah, omahmu wis papat. Nggih. Masalah kancaku ki rumah sitok irung duwe lho. Iya, rumah sitok. Sertifikat iki ning kadol, ning anu ning bank. Ya. Rumah keempat ya, Nok. Nggih. Luar biasa. Senengno wong tuamu, senengno awakmu, senengno keluargamu. Sakwise kuwi nyenengke wong sakmene mbiyen. Nggih. Kowe nembang klasik apa? Manut aku. Jineman apa Jineman terserah. nggih, Pak. Jineman apa? Jineman gendro. Gendro oke. Gendro. Jineman gendro ora apa-apa. Gendro karo sapa? Gendro ki gelut lho. Gendro ki gelut utawa pemas. Gendroe gelut to? Iya, patu. Patu karo sapa? Lah iya ora nek musuhe kok ya kan. Patu karo Pak Dalang. Ayo, ora apa-apa. Dalang Kangko. Dalang Kangko ae. Rasa patu karo dalang liyane. Iki ayo nembang. Enak tekan ngendi-ngendi. Iya. Karwana tamanda raka Desekno. Iki enek sing lungguh iki kancamu. nggih niku rencang kula SMP. Kula SMP 6, niki SMP 8. Ning nggih sami-sami Kediri riyen nate lomba niku bareng nggih kalih niki. Oh, sapa jenenge? Lomba pedalangan. Jenenge sapa lali aku. Sapa jenengmu? Karo kancane kok lali. Kenanga, Pak. Kenanga, arep muni gerhana aku. Kenanga bae. Iya. Engko kan nembang ya iki kan. Dadi lomba dalang apa lomba nembang apa lomba maca pat? Lomba enten dalang bocah, festival dalang bocah niku lho, Pak. Terus awakmu yo dalang berarti? Mboten, kula dadi sindene. Oh, dadi sindene. Nggih, kalih napa? Sing ngresiki terop. Heeh, sik tak takonane sik. Sapa mau? Nggih, kula Kenanga, Pak. Kenanga. Nggih. Koncone sak barake Niken Salindri. Nggih, satu baraan. Sak baraan biyen sampean dalang. Mboten. Terus Sami kula nggih. nyinden padha nyindene. Nggih, sami. Usung genjot, Pak. Kenanga yo. Awakmu kok mripate sipit apa keturunan Cina? Mboten. Oh, tak kira keturunane Nyang Pekju. Nah, mengko nembang ya nak Kenanga. Nggih, Pak. Mau lak melu nembang ning kene sore mau to? Nggih. Wah, jan Kediri rumah saku anggar metu ki sinden mesti apik-apik. Ana Niken Salindri, ana terus sapa Lintang Kairo, ana iki. Wah, Enten sinden sing sae malih, Pak. sapa? Putri Patricia. Sapa kuwi? Oh, alah Putri to. Putri kayak penyanyi kamar mandi nek kae. Iya. Yo, diteruske sik. Ya, kaya ngono. Mari benih Niken Salindri yo.
kanca-kanca anu nduk Ken. Kanca-kanca duwe Jolaras Indonesia malam hari ini jangkep komplit-plit ora ono sing pamit. Iya. Alhamdulillah iso ngabdi antara sowan iso nabuh awakmu secara maksimal. Nggih, Pak. Alhamdulillah. Niki acarane napa to, Pak? Loh, syukuran penyerane Pak Supardi nggih dalem iki. Ya lak sane yo ngene Pak Supardi to. Nggih. Kuwi Pak Lurah utawa Pak Kepala Desa ana ing Bangsongan kene. Kuwi lak entuk tambahan masa jabatan 2 tahun. Oh. Nah, disyukuri. Alhamdulillah. Nah, karo putra-putrane wis mentas kabeh. Ngaten. Putra-putrane wis mentas kabeh dan ulang tahun perkawinan yang ke-40 karo ibu. Oh, ngaten. Alhamdulillah kurang 10 tahun lagi adalah pernikahan emas. Jadi harus nanggap lagi. Ya, nek aja kuwatir wong. Beliau nyaki seneng lan tresno kelawan budaya kok. Nggih, nggih. Ya. Iki sing disuwun yang pertama lagune ya kuwi Podang Kuning utawa Gubuk Asmara. Nggih, Pak. Ya. Ora kesel ana? Mboten. Ora. Niki kula mengke lho sampai gara-gara. Loh, tenane. Nggih. Eleh. Eleh tak kinang. Gayamu. Ya. Ya sak penakmu lek menyambut gawe sak penakmu lek karo bapakmu Anom Dwija Kingkong. Ya. Anom Dwija Kingkong. Lho enek sing ngono enek sing nyebut ngono lek nyiarke iki tiwas dirungokne wong bilang-bilang malam hari ini kita saksikan pagelaran wayang kulit dengan lakon sesaji Rajasaya dengan dalang kondang dari Karanganyar Jawa Tengah. Inilah dia Ki Anom Dwija Kingkong. Penak, Pak. Penak piye? Nggih penak enak kingkonge. Sing bener iki kangkung mung salah penulisane. Ya. Yo dibawani sik ya. Nggih. Ya, Dek, saya gedhi anak kowe nak. Nggih, Pak. Kuwi anune sapa kebayake sapa dienggo kok iso teplek pas sapa? Niki bayake Baru nyetak. Baru nyetak langsung dienggo nggo awakmu. Iya. Sembuh. Tumbas ning pasar sayur. Iya. Apa kan yang pasar hewan ae, pasar sayur. Lah kok iso teplek ning awakmu kok iso teplek ngono lho, pas ngono lho, kaya Lah nggih diukur. mboten nyekeng lho niki Ora Pak. nyekeng ya. Nggih, pancen ya jodoh, Pak. Ya. Kowe mau digawane apa karo ibumu? Napa? Jare ati paling apa? Perfume. Iya. Wah iya. Perfumnya 2. Nah, iya, itu mahal loh, Pak, limited edition loh. Wis tok ora usah mikir perkara larang karo murah. Bakune kowe njaluk apa kok bapak karo ibumu iso nuruti tak tukoke. Wis tok. Wong penting ora njaluk. 100.000-an, Pak. Ora apa-apa. Lah sing nganggo kowe dikira larang. Ndak, Pak, ancen mahal tenanan iki. Iya, ndang bawa. Karo nyawang yogane Pak Kangko sing disawang sing ditujan iki. Nanang, Pak. Oh, nanang to. Oh iya. Sinebut. Loh, nggih to, Pak. Salah no. Salah. Nadyan wujude mung peksi kok sinebut. Warem Sri Huning apa piye? Pikiranmu sik, pikiranmu fokus nyandi ki mau ayo. Nanang, Pak. Pikiranmu nyanti-nyanti kok mending. Mas Ardi, Nanang, Pak. Oh iya. Nadyan wujud temong paksi. Pengumuman untuk konco-konco di Jolaras Indonesia, tolong ini pada saat limbuhan masker yang dipakai harus dilepas. Nah, masker yang dipakai harus dilepas. Ayo. Tanpa dikecualikan. Tanpa kecuali dilepas sendiri atau dilepas oleh Niken Salindri. Nah, kuwi kon milih. Wes. So ngono lho Pade, tertekan lho Bangko malih ra gelem melok neng. Kok tanggal 15 ndak gelem melok neng lho. Ya gen ajar kendel kok. Guyu-guyu terus jae. Karo misuh-misuh bajirat. Kabare saniki pun jomblo, Pak. Mas Ardi. Heeh, wis jomblo alhamdulillah. Hayo Mbok, aku mau informasi kok buwe lho. Ya.
nanong neng kayan lor wingi Ardi ora mangkat mergo kuwi 40-an budene nduk Ken. Oh ngaten. Bukan masalah apa-apa. Kula kinten nek nganu wedi kalih kula. Boten. Sampeyan iki ora medeni kok. Ngangeni. Lah. Heeh. Kuwi trambuh Pak. Halo manis nang tanggal 14 kamu di Surabaya toh, no? Nggih. Ora usah mulih. Mboten, Pak. Ora usah mulih engko Pak Kangko tanggal 14 ning Nganjuk, 12 ning Surabaya. Engko awan tang itu. Belanja. Kita belanja ya? Iya. Kita 15 siang kita belanja di Surabaya. Oh, melaku-melaku bareng engko bengi tanggapan. Nah. Siap, Pak. Ana ya, Nak. Engko anu kencan karo ibumu hotel ning. Nginep teng hotel kono lah. Heeh, engko anu koling karo mbokmu. Oh iya, Pak. Heeh. Apa? Lampemu. Engko awan dolan-dolan genti ngono awake dhewe ya golek hiburan genti kan. Nggih no, Pak. Ketika ada waktu iki golek hiburan genti. Harus menghabiskan uang puluhan juta. Ya. Ya. Goleki si podang pito gede barang teko iya nano iba bunga ing atiku nyanding bisa dadi tombo aku menyimak nduniken setiap pentas wayang kulit ya campur sari kok mesti ora tau enek kendune semangatmu to no. Kuwi apa jenenge rahasiane apa to nduk Ken? Mongko awan bengi sore kuwi ora leren lho kok iso semangat terus ki jamune apa? Lah ngoten niku kula nggih enten pertanyaan kagem panjenengan lan jenengan ngoten niku lho wayangan sedina utuh ngoten niku mboten kesel niku jamune napa Pak? Lah iki kok malah balik ning aku ki piye? Lah sebagai orang yang sesama seni kan harusnya kan sama-sama juga jamune. Iki jamune napa? Iso tak jawab. Napa? Kok ngopo sebabnya aku setiap malam terus semangat? Mergo ini adalah ada tanggung jawab yang besar dari dalang atau seniman ketika diundang oleh orang yang membutuhkan kita. Oh ngoten. Heeh. Berarti iki dayane kekuataning duit. Nah, iya. Ora mung duit tok ning tanggung jawab yang besar. Jawabannya jenengan niku wau, tanggung jawab yang besar karena menghasilkan duit. Mergo ada kepercayaan dari penanggap. Wi, jawab aku. Jawabanmu padha ra karo aku? Sami. Padha.
Mergo nek duit ya kuwi mau Pak semangat. Nek pokoke lek duite wis entek sik ngono kae mesti aku lemes Pak. Jenengan titeni. Iya. Nek ngene iki kan semangat to Pak. Semangat, iya. Nggih, sale duite cek digawa sapa mau? Asistene Bu Dwi wae lho. Ya. Terus sing nonton sing mirsani kaya ngene kae ya kudu tetep Nggih, semangat. alhamdulillah Pak Apapun yang kuwata terjadi. lho Pak. Dugi mriko lho Pak. Lah iya kaya masyaallah. Masya Allah. Nggih. Kalau mau sampun ndongaken apa dereng to? Durung no, dungane Iya, sing kagungan dalem Pak Supardi SPD Pak saha Supardi. Ibu Ernaningsih SPD. Dungane sing kagungan Tuku dalem. wedi diadai tampah. Apa kuwi? Bapak Supardi mugi-mugi rezekine kathah barokah. Amin. Ya, Ibu Ernaningsih, ayo ya ditungakne. Bu Ernaningsih, berarti Ah. sih Pak. Ya. Tuku. Oh ya. Ngombe banyu putih ning sanding sumur. Artinya Ibu Ernaningsih mugi-mugi panjang umur. amin. Nggih. Sinten malih, Pak? Wong desa Bangsongan. Ya, wong sak desa. Bangsongan. Nonton barongan ning cedek sawah. Terus Mugi-mugi warga Bangsongan berkah barokah. amin. Amin. Luar biasa iki sing jenenge seni iki ndongakne ya nganggo parian. Nggih, Pak. Oh, ya. Ngestake dawuh. Kangko, Turu. Sik aku tak ndongakne kendi. Turu ning Sorlongan kuwi suasanane peteng. Nggih. Wong wedok Bangsongan muga-muga meteng bareng. Astagfirullah. Itu tidak boleh Tidak ya boleh, Pak ya. Jangan ya Pak ya. Engko bidane lek kaget piye Pak? Lah iya. Nenek nandangi piye terusane meteng bareng. Lah ya masal no malian ya. Ya. Kowe ndongakne aku apa, Jasa? Dwijo Kangko. Pak Kangko. Ya. Mangan nongko ning cedeke sumur. Bapak Dwijo Kangko mugi-mugi sehat selamat wilujeng barokah panjang umur, mugi-mugi tambah sayang, tambah laris, tambah sukses, tambah segalanya. Kok dawa men. Ya. Nggih. Neng kalen sambil mangan tebu. Cakep. Nduk niken sehat selalu. Amin. Bapak tahun ngarep ulang tahun. Warna Tahun dua apa? Bulan Oktober toh ya. Bulan ngarep, bulan ngarep to Ah, mau. iya. Ket mau lho Pak jenengan lek ngomong kok klera-kleru jane napa to Pak? Ora. Adakah masalah yang jenengan pendam? Enggak ada. Ya. Oke. Insya Allah kau bayangan nok neng omah nok Cahayu. Teng omahku lho. Neng omahku kono. Neng omahku kono. Siji. Ya, tanggal 9 Oktober kuwi ngiras pantes ulang taune Bu Dwi tanggal 10-e. 9 Oktober nggih Pak, mengke kula nyusul. Ya. Insyaallah. Ya. Kalih keluarga. Ya. Iya nak lagune apa ki mau? Udang kuning ya? Nggih. Udang kuning. Sing pertama digarap langgam utawa badut. Ya. Sing kedua digarap samboyo. Yo gendangnya disiapke. Nah, yo. Coba kayak apa? Yuk buka celok Cahayu. Cangkeme. Cocote. Lambene aja bengok-bengok. Lah nyapa? Saking semangat. Tapi tandanya semangat ya kita Iya. ya. Kita kan semangat, kita kan sama-sama lemu. Iya, kita kayak Upin Ipin ya. Iya. Dari digelundung natok. Digelundung nae apa? Ya digelundung nah kayak gitu kan dewek kayak bal. Ih, lek omong aja kemrecek ngono to. Kowe ngerti ora Gen? Kuwi cah ngendi mula omongane rak beda karo kowe. Kuwi cah Cilacap cah Iya, ngapa kalau kok? Jawa Timur itu yang kalem, Mbak, yang halus. Oh, Jawa Timur kalem. Iya. Kurang ngerti. Ya nyong aja kianan lah ya kan ya. Dewek kan kayak bal tadi gak ada digerundung natok kayak gue maksudnya. Iya, kalau nyek. Saya ngomongin nyek. Kayak pite apa? Ya wis seperti itu. Karena itu ya dari ngapak itu tadi. Sudah menjadi ciri khasnya. Ciri khasnya. Kon ngomong alus kaya awakmu ya ora iso. Nek carane kono misuh ki apa? Ah?
Misuh. Kesu jengkel. Kesu. Kesu. Kesu ki apa? Oh, nesu. Kesu ya gue. Nek pamane jancuk iku nek kono niku apa bahasane? Apa ya? Enek ora kono misuh cara kono enek ora Jan? Kowe rong tau mau buka lho misuhe cara kono piye? Enek ora? Yang kepriwe sih ya? Enggak enek ya. Kepriwe ya kan ya nyong langsung bres gue sih ora ngomong-ngomongan. Jadi umpamanya musuhnya nyong nanang kayak picek ya umpamanya ya musuhku. Dia tuh bukan picek. Apa? Tuna. Tuna apa? Tuna rungu. Misalnya anak musuh langsung dibres kayak gue pak, Oh, langsung gitu. didomai sekayange. Oh, langsung didoni yo. Ya paling celeng kayak gue. Oh, misuhe celeng berarti. Oh, nek celeng ki ndak anu ya, Pak, ndak kasar ya nek. Ora kasar. Celeng ki carane ki ning kene ki jaranan kae lho jenenge celeng. Oh nek ngene nyong ana mbak, tapi jenenge gue ebek. Ebek. Ora medeni blas ya. Tapi nang kana kayak gue mbok jarane ditumpaki. Heeh. Jenenge ebek. Oh, Nang ngene ebek. nyong. Nang kene jenenge apa? Ndadi barang. Iya mendem. Duh, Babit kayak kae. Udah mendem, nek mendem ki wong hae kan mendem. Iki ndadi ra. Lah ya- Ndadi ki sing motone ning dhuwur ngono kae lho. Lah iya kelebon demit, Mbok. Iya, Mbok. Lah ya mendem babit. Lho, Mendem babit. udah mendem ki ngombe. Gangel banget ayu-ayu Jan. Lah ya nang ngene nyong mendem babit. Jenenge sampean iki jenenge sapa ta? Chandra. Chandra apa Nyong? Chandra apa Nyong? Ya ya nyong Chandra maksudnya nyong jenenge nyong. Berarti Chandra. akan nyeluke sampean kan berarti Nyong. Ya ora nyong ya. Ya Chandra. Jenengku. Lah ngono kok sampean ngomong Nyong? Nyong gue aku. Lah ya berarti jenenge sampean Nyong. Wong angel men to wong kino. Mas aku ki ngomong kok. Bene. Ben aja dipisah, Ben. Angel, Pak. Lah ya bener to, Pak. Jadi Nyong, Nyong kan berarti jenenge Mbak Chandra ki asine Nyong. Maksudnya ini lho Nek, kan. Nek nyong ki aku, nek kowe ki Lho, Rika. jenengan kangkon apa Nyong? Waduh, apa dewek sing tua ngalah ya, Pak? Kok angel Iya. banget bocah ki ya. Nek kowe ki Rika. Heeh, nek kowe niken. Kula niken sanes Rika. Lek Rika ning nggenku ki gendeng. Wonge. Ndak terselamatkan. Iki ora terselamatkan dia. Ora. Kowe Rika nyong. Kak aku niken. Ya wis lah niken ya kenal lah. Ya. Ya wis nyong diceluk nyong ya ora apa-apa, Pak. Nyong anu wis tua sih dadi ngalah bae deh. Oh iya, ngalah karo sing nom ya. Ora mergo tuwek enome. Apa? Sing waras ngalah ngono. Ya, Iki wis arep ngomong ngomong gendeng kok. Arep ngomong kayak gue. Ah, ya. Gen ini kan yo gen rotok paham. Bahwasanya apa jenenge bahasa ngapak ki kayak kowe. Kayak kie Mbak Ken. Kayak kie, kayak kie. Niken gue kelahiran kene bae ya. Iya. Sampean Kediri kene, Mbok. Iya, heeh. Anune apa? Makanan khas kene apa? Pecel. Hah? Tumpang. Terus Tumpang ke tempe bosok diolah. Hah? Ya Allah. Iya makanya wong Kediri ki sehat-sehat makanane sing bosok-bosok ngono kuwi. Masa tempe bosok dijangan? Iya, Ora mencret. Tuh, masuk rek malahan. Saking kepedesene kuwi. Pancen nek tumpang ki dimasak saka tempe bosok. Bosok. Nggonmu enek ora? Ngapak kono. Gone nyong sing bosok-bosok dibuang lah. Masa ya kene dipangan bae apa ora mencret? Berarti ndak kreatif kuwi. Ya kurang sih pancen ning kene kekreatifan lah bosok enggak tapi enak. Enak, nemen lah makanya dijadikan makanan khas di Kediri tuh nasi tumpang, pecel, terus Labuhe apa labuhe? labuhe tempe. Hah? Tempe. Oh berarti nak kene ana tempe. Enak. Oh tempene amba-amba apa cucut? Tempene ciut-ciut. Oh berarti Tipis-tipis. tempene wong Kediri cucut ya. Kene iki sing gedhe ki tahu. Oh. Tahu takwa kuwi gedhe, Oh, tahune kuning. gede ya. Heeh. Nang ngene nyong kan tempe mendoan kan tempene amba-amba, Mbak. Oh, Ora enak kayak tempe kene. keripik barang. Heeh, kuwi tempene cara kono ki sak genteng-genteng kok. Iya temenan, ora ciut kaya wong Tapi Kediri. nek ning ngene Kediri ki tempe ki ora gawe ka lho. Lah ya tempe. Tempe. Lah ya tempe. Untuk tempe. Hop. Bahasane kono ki coba aja ngapak iki metu keri-kerin metu kane sithik ngono kuwi. Oh,
Dadi enggak saru. Metukane sithik keri-kerine. Mbok ngono. Mbok ya mbok ngono kuwi. Oh, mbok ya artine mbak. Heeh, ya. Nek turu ki apa? Turu. Lah, percaya apa ora? Kuwi bahasane wong kono. Dening bala-balamu guyu kabeh kan. Lah ya tempe, kowe tempene kene cuciut, tempene wong kene cuciut. Mbah aku ndak ro, ndak tau ndeloki tempeke wong-wong kabeh. Aduh. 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 Lah iya to Pak, jenenge lawuh lho Pak, kadang kan ya nek sing cilik nek sing gedhe. Oh iya, tergantung irisane kok ya. Tergantung Oh. bakule barang ngono lho Pak. Ngono pikirane Victor. Iya, pikiran kotor. Pikiran kotor. Oh ya. Kene iki sing kondang tahune, tahu takwa. Tahune. Lah nggonmu sing kondang apane? Tempene, Pak. Tempene ya. Tempene nyong maksudnya tempene Banyumas karena dikemuli Mbak Niken. Wah, Ora budak. masa neneng kene disempaki. Hei. Bambemu. Anu maksudnya bakule Pak. Bakule mesti sempak. Ardi nganti guyu kan. Ardi guyu lho, Ken. Ya Allah. Oh. Ora maksudnya bakul tempene kuwi mau lho gawe cara. Jane Niken tau nang Banyumas ora jane. Ora tahu. Mulane nanti tempene kana kuwi dikemuli jenenge tempe mendoan Mbak. Ini mesti loro kuwi dikemuli. Nyapa ndak dipereksane pisan. Ya pancen kaya mule lah. Heeh. Apa iso timbasane Ya wis, tempe-tempe. Masukin. Ya ya. Habisin. Yo. Catatan srene. Chandra, kok sik aja lungguh sithik. Ya. Iki awakmu yo gen tambah pengalaman, Ken. Kenapa, Pak? Ya perkara kuwi mau, perkara bahasa ngapak kuwi mau. Tapi aku wis mau aku bahas tempe. Ora tempe iki, wis ora tempe meneh. Bosen aku pangkat tempe Sing dibahas kecuali panganan apa jenenge kuwi lek ngarani lek cara ngene Chandra kuwi ngapak kuwi. Kuwi lek cara kene lak telo. Nggih. Lek cara nggonmu apa? Tela. Budin. Oh, Kok gitu. budin? Wong kene pada nandur budin ora ibu-ibu? Ora, ning kene nandure gote. Waduh, apa maning gue? Gote ya telo kuwi. Oh berarti manggone nang jero kan? Iya, Manggone gaplek. nang jero nek ditutut ireng, melenos-melenos. Ndak coklat. Oh, ya kene coklat. Kene Telo telo. warnane coklat lho, Pak. Iya, heeh. Lek nggonmu ireng. Ireng, Pak. Lemahe masalahe lemahe beda. Iya paling. Mesti lemah Terus nek teles. digodhog nang kene gue budine gue kacel apa mempur? Apa kaceli? Kacel ki atos. Kakak gue takon nek digodhog kacel apa mempur? Nek digodhog Budine. empuk. Oh, berarti mempur, berarti Empuk lemah jeru. main. Berarti lemahnya main kan? Apa lemahnya apa? Lemahnya main. Main. Oh. Soalnya mempur budine. Kadang kertuan barang, kadang yang ngeslot ngono kae lemah. Aduh. Jare main. Ya main kayak apik. Apik, lemahnya apik. Kudu apik nek ndak apik ndak dadi. Iya, nek nang ngene nyong kadang-kadang kacel sih. Kacel. Kacel ki apa? Atos. Oh, Atos. atos kuwi gorone lemahnya Lemahnya ora main kayane lho. Kurang banyu. Iya paling Kurang banyu ya? Kurang teles lah Oh, iku. sama nek baper teloan ngerti ya. Ngerti nyong. Berarti ning kono iki nandur telo ning sawah. Ya nang Blumbang barang kadang-kadang. Oh, ning Blumbang. Kuwi nandur telo apa ngingu lele ning Blumbang. Loh, nang pinggir Blumbang, pinggir Galengan barang. Oh, kayak kowe. Tapi masak telone kono ireng-ireng. Ireng-ireng mbak, nek ditutut tuing langsung ireng kasar. Ndak tahu skincarean kayak garai. Ulah ngarani kates apa jan kolmu jan? Gandul. Ya gandul. Kon duwe gandul ora nang omah? Nandur gandul ora? Ndak duwe gandul, tapi ngene mbakku gandul-gandul. Gen paham nek cara Indonesia iki ya berbeda-beda namanya setiap Iya. tempat.
Nek cara kono kates ki, nek cara kene kates, cara kono ki gandul. Nek kene tela utawa tela, nek kono ki budin. Budin. Nek kene nongko nek kono apa? Nangka, Pak. Oh, nangka. Oh, hanya beda A-nya artikulasinya ya. Iya. Ya karepe padha lah kayak gue. Nek kates? Gandul. Nongko? Nangka. Nek kates nongko tok? Gandul-gandul nangka tok. Nah, ya wis tekan semono ae. Tekan semono hop. Wis. Nang apa? Katanya sinten, Pak? Katanya sinten? Ya nangka tok kowe tegese nangka mung nangka kayak kates mung nongko. Gandule nganu kan ternyata anu ya warga Kediri luar biasa ya antusiasnya ya. Iya. Akeh banget sing nonton sing pada obong-obong congor ya akeh. Alhamdulillah. Kok iso obong-obong congor lah ya congore lah ya. Kobong nawi kok. Iki salah paham meneh to iki. Mungkin salah paham terus karo nyong. Kowe kapan-kapan dolan menggonku ya dadi ngerti obong-obong congor. Saiki kame pindah Solo kok. Obong-obong congor kuwi udut. Heeh, akeh sing pada obong-obong congor. Obong congor ki udut. Karo ngopi nggo cagak lek kayak gue. Oh, ngono. Nek pemane wong hamil ki ning gone kono ya. Doboli kan. Dewek kajan dingin ya. Dewek kajan dingin doboli. Dewek mencari pengalaman disit. Oke. Oh, biungmu lagi doboli ya kan. Mu tak tongakna ya, muga-muga ngesuk biungmu angger meletek. Sing matamu meletek. Lho. Aku salah lagi kia nyong domain bocah baik ya. Lah ya biungmu kan aku krungu info kan wis Ngomongane doboli mletek pisan. Terus aku ndak sopan. Iya. Lah kepriwe sih Pak Dalang Lek cara kene dionekne kok ora pas. Nek cara kene lek cara nggonmu kono muni ning kono oke-oke bae. Nek mau nek neng kene dobol iki ora dinggo wong ning dinggo pitik. Dinggo kewan. Nah, seperti itu. Paham ya? Don't speak is doboli. ya tapi nang ngene kan kowe takon kan wong meteng priwe ya kena doboli. Ya doboli lek keliyane lek ibuku ya aja doboli to. Iya. Wih, ora trimo ibu ditobol-dobol. Ora trimo. Pokoknya sehat kabeh ya. Ya, amin. Bar kakene ada tuakna sing sehat kabeh, sing tayang nyambut gawe kabeh warga kene pokoke serba tayang lah. Ya. Tayang. Tayang apa, Pak? Tayangi bisa. Apa? Bisa, iso. Bisa. Heeh, kowe tayang nembang ora? Kowe iso nembang ora? Kowe tayang apa jenenge nulis ora? Kowe iso nulis ora? Ngono karepe. Ning kene tayang kuwi wesi sing wis nayang kae lho. Wesi sing warnane kuning iku jenenge nayang. Tayang. Oh, jebule pada tapi anune medeni ya artine nang kene ya. Jebule ya maaf lah ya sing penting nyong karo Rika kabeh, Rika tayang bahasane nyong ya semending tayang bahasane Rika pada. Iya, oke. Nggih ya. Iya, semleding kuwi. Iya. Pak, Apa? jaipongan nggih, Pak? Jaipongan cah loro joget ya. Yuk. Oke. Sigra bala kang tuminga perang campuh samya medali leratate wileting kota dahyanggung manguncang niti ketek putih Hanoman iya pancen dasar kepala nyopo kowe wani nantang penemban Begawan Durna kuwi bapake Bambang Suwatama ya ngono kowe jeneng Bambang Suwatama iya aja dadi pewalang tumrap gegayewaning wong negara Ngastina nggone bakal mboyongi lawan Kiai Nayantaka ya Kiai Lurah Semar Badranaya aja nganti slendra rasaku dina samangka yen kowe nekat ora gelem tumeli lunga saka ing Karang Kadempel
Wadyabala negara Ngastina ingkang segelar sepapan ingkang sikap gegeman ngayuda nyerangat tumbake kaya Jatingarang dina samengke bakal mbudhake nyawamu ora sah dadak sumbar dina samengko he Bambang Suwatama aja memaju ijen hayo wong 1000 bareng maju wong 100 bareng ambrus ora bakal mundur Anoman ya Senggana sejarah biyen Wadyabala negara Ngalengka sing sekti mandraguna kepara ratune sing jenenge Dasamuka mati saka tangane Senggana ya Anoman mula dina samengko yen kowe nekat iki mengko wani kelawan aku tata-tata nyawamu tak sowanke ana ngarsaning Gusti ingkang karya jagat ora sah dadak sumbar dina samengko kalah kelawan bukti opat kapitoya buntut ulut tapangin jelmenuk ganjangan ora ketika minggat saka pangarepan tempiling ambiar jasmu ya
Iya kok. Wah. Hei. Sitok ngorak ngarik barisan. Hut ha hut. Wah tatam we. Hut. Nyanti munyu wah. Wah. Oh. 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 Hai, ah. Ah. Hai. Ah. Wah. Wah. Oh. Hey!
lajeng ing dahana wadya sangkep kepabon prang kang abro marakata ing Kakang Durna apa yo melu aku diluke ning ndi nang ndi ning mburi kelir ngapa ya biacok cengelmu ya kene kowe nesu karo aku Rosela sing diperintah dening Angger Duryudana mboyong Semar kuwi sapa Durna para Kurawa wis tumandang gawe tinemune jebul Anoman nggawa kethek-kethek pirang-pirang barisan Ngastina padha tunggang langgang mundur ketawur ora kuwasa nandingi kekuwataning kethek Anoman lan sak madya balane suwing Pancawati sing ngongkon ndak kelut ki sapa ora iso ngrampungi perkara ora nyolah-nyalahne wong minggir rampungke dhewe Sikrapala kang tumingal ngong sacampo samya medali sampun nggih penemban Begawan Durna sampeyan kuwi brahmana sampeyan kuwi pendhita ning nganti ngungalke dodo wani ngetokne kekuatan sampeyan durung iso nglungguhi dadi wong tuwa iya Semar aja mecang nglawan penemban Begawan Durna ayo dina iki tak boyong menggeriin kula dadi wong tuwek kudu mapan nggon tengah-tengah ora kena mban cindhe mban ciladan kula kudu adil sampun wonten pituduh baya sinten kemawon ingkang saged mboyong dumateng pun Semar Badranaya kedah mujuti menawa ing dados pamintanipun pun Semar Badranaya awit sing pengin mboyong dumateng pun Lurah Semar niki mboten ngemungaken Ngastina mboten ngemungaken negari Pancawati ugi ngamarta nggih badhe mboyong dumateng pun Semar sinten kemawon saged mboyong dumateng pun Badranaya waton saged mujuti pamundhut kula ingkang dipun wastani Sekar Pudak Tunjung Biru menawi kasembadan minangkani pamundhut kula nyerahaken Sekar Pudak Tunjung Biru ing mriku saged mboyong dumateng pun Semar Badranaya
Kyai Semar pranyata paduka tiyang sepuh ingkang wicaksana mboten gawe tatu mriko kang sarta mboten gawe gelo mriki. Ya Senggana aturna marang Gustimu Prabu Sri Rama Wijaya kelawan Raden Lesmana Widadara. Mestine ngerti lan tanggap apa sing dadi karepe Semar kok njaluk sekarep pudak Tunjung Biru lan ana ngendi dununge. Ndaramu wis ngerti. Kalian wong Ngastina sami kalian wong Pancawati nggih Den. Ndak kira iki mung srana kanggo mboten Semar kudu adil. Mboten ngemungaken Ngastina, mboten ngemungaken ing Pancawati ugi ngamarta Sekar Pudak Tunjung Biru nggih. Mang matur kelawan ingkang sinuwuning Darawati Prabu Kresna kelawan ingkang Paman Arjuna tertamtu ngertos ngendi dununge Sekar Pudak Tunjung Biru. Nyuwun pamit Kyai, monggo kula dherekaken.